mangsa isi ing sekat kabeh papasan Gusti ing Yuang prawasti lemah ing awenang amaraba awaseso Yuwenang paring putraha Yuwenang paring pidana paring siti Marapa pawasani Gusti Handayani kemalaring rahina lawan mati ngrasmi Samono perbating Iwan Manuk Handayani ini banyu lan kuping bumi Kemana pemitah jalma ing adyaning jagat moyo Kondo sadwe jagat dudu kawat timbanganing jagat Samoyo wis kaponto-ponto lanut papatan Mulono adhawana meteng Ana bunga lawan sesuk Pekasan ana wujuding urip ana titiwan cidina mati Kula pangwasane Gusti ing jagat lampun to kakandha sandangune rahina Ing kono datan ora ana pedha pesta janta tinulis enggo banyuning segara Tangan biasa yang sekatan orang mawa anggapuri tondo kuasane Gusti ing jagat meleng Mula ninglo kang kinut sedang yo kang kecarita Kawis tinggal jroning palenggatan samapta berkamning cecawuhan aning sesaji Anggeneng ana pengayunan yo ing pagararan agung Sengkubala Pangestine sing bawat mating pawasaning yang widinuba lapor sakrambil teka tibane Winoratus karo Rasamala miwah Cendana Samara sinumatara ing pelabaran umbing melon musik kang ngambaran apa iku sasana pamekap Samara segara geniro alegah sedakep saklebet jiwa amamandam sapucak igrana Arsa mareges nyuwun panguwasane Gusti kamangka kawasa Mugi rahayu arahayu kang sami tumuju apa kang dadi tedhane kontak lanang Saman manis kini trio sing bermain kapal sang Memitoro grani jawatan kanthi sarana kupusing Lano momokal kupusing dupa kanthi mengantar sebut dulingan parikso Samono kai kageting kon dewa dewi Apsara Apsari Widodara widodari kang ana ing kahyangan sawedra pawon Samono Jawata Agung kang kumurung ana ing Arcapada Naraya Hamrapati Sumringara ya gara karane sedaya kene ro atur saji awit nyata arep sabare Memujiero pangeran aku kang rakoni jagat alam seweka Sasana para raben kendeng itu kender gong saronemo kabeh rumah padha
ceplok surat Jas puji bekti pangalepana Konco Gusti kan mimpi ngagem piro awit nyata tansah paring nugraha Gelah oneng pagelaran kawistara sing bujangga kang kagem busana pindha busananing pujangga Jawa anambahi gagah pramosa tetep piteksa pengawak Merabata tan mingko salin kuyen to minangka agol-agoling para putra-putra kang oneng panti pangriyas wah raga para sing bapa ginira ngadhep kanthi sarana angasta wujuding piandaya pejot Kyai Samandiman minangka angawe ngawi para putra-putra kang ana ing panti panggasan sigra sang bapa gemer kering pejot kang gawe piandeling pujangga Turangga Budigraya Kandi sarana pejot sing bapa tansah meminta nugraning Gusti Kang Maha Kawasa. Mugi sedaya kang sawira wonten ing lapangan mangke tartamtu ugi masyarakat uladan mangke para tansah sinangsa basuki.
tinebih no pring godha rencana tinlakno pring karaharjan karahayun kabegjan kawlujengan ayom ayem tetrem dunya temekaning belahan wah araga Kendap sang bapak tansah nyuwun pangawasan ning Yang Widi. Mugi keluarga ageng Prangga Budi Budaya anggenipun paring lelipur tansah mangkih arah hayu nirding sambikala saged para madhyasana tan mangkih saliring repita. Wah, araga Pamirsa tartamtu iki kalagahan sang menika nyawiji sarengan kalian keluarga ageng Prangga Budi Budaya Laskar Bintang Kuning hadir dari kawasan Karangsono Barat Magetan yang dipimpin langsung oleh Bapak Budi Jatmiko. Kesempatan siang hari ini tentunya hadir di lapangan Manggi menghibur panjenengan semuanya khususnya masyarakat Manggi. Kesempatan monggo kanthi rayuni sedya aber saniki pripun para putra-putra. Iki sapa? Kok kairan perlan. Bos. Iya. Oh, iya, bos.
alon-alon tindak pira para putra-putra kang ana ing pangkutan pira kali pagelaran
swarane kana momo kawin tanggap sasmitaning Prabu saling bebet kali paglor iya pas Samara pamoring sukma sinukmaya wirahya ing asepi sinampen telenging kalebu samuraning maglararagi lampun kota Prabanira para tamtama lumaksana magita kita mari ya siap silaku Sakit
Bos
Gusti Budaya. Askar Bina Putih. Os, iya, oh, lo, iya, oh, Aske Maraksana.
Kerangga putih bedaya Laskar Bintang karena kesana punya Abang Budi Cantik Pimpinan. Ayo, ayo, ayo. Mas, iya. Ayo. Yo. Yo. Bos. Iya. Ayo. Baik, sekali lagi ucapan selamat siang dan juga selamat datang buat warga masyarakat nanti tentunya. Dan juga terima kasih atas dukungan yang mana di kesempatan siang hari ini, hari Minggu tanggal 19 Maret, artinya keluarga besar dari Toronto Budi Budoyo hadir di lapangan Manggi untuk menghibur panjenengan semuanya. Akhirnya sebenarnya
Sejati
bukan susah dilakoni Pamirsa Andis kanika pamirsani kiprahipun para putra-putra Praga Buti Burel kanthi tumuju ing kitha Ponorogo.
adil ketok. Banyu pucung watok biar banyu satu lengan rasa kemudian mambaran ilulah rikani kod silakan suara selatan tabung di orang domdor
Iya, ayo.
rembang biru lampune disko hawa urunde mikir bojo bojo sing enom yalo isanya sing wajar wakati tinggal sirahmu bakal bisa Antum tresno obat mikir putuwe mikir kancane ora saiki bingung atine
Iya.
Budi budaya Laskar Bintang Kuning Arasana Purnya Samara geger tamura jawla pramono prabu Sinoka Lamora tampung mola sama tukang probat ngeten nggih. Traga Budi budaya. Laskar Bintang Kuning Torangga Budi budaya Laskar Bintang Arasana Punyatso. Oke.
Efek saka gedang tutuk. Dimohon untuk penonton yang naik di atas panggung, dimohon turun ya. Seluruh penonton yang berada di atas panggung, mohon kesadarannya untuk bisa turun dari panggung sekarang juga. Mbak, minta tolong ya Mbak, Mbak Mas, yang bukan bagian dari tim jalanan Turangga Budi Budoyo, dimohon untuk bisa turun dari panggung. Mbak, tolong ya Mbak, Mbak Mas, yang tidak ada, yang bukan anggota dari Turangga Budi Budoyo, dimohon agar bisa turun dari panggung. Oh,